Kaji Rasmin ora sapa aruh karo ponakane 3 sasi kepungkur sadurunge pilihan lurah kaleksanan. Kamangka Sucipta ya ponakane kuwi saksuwene iki uga dadi bau tengene dicekeli truk angkutan lan mobil charteran. Prasasat ora tau leren, banjur ujug-ujug mutung emoh nglakokake truk lan mobil charteran kuwi. Kunci kontak lan surat-surate dipasrahake Kaji Rasmin. Lek, kendaraan lelorone tak pasrahake. Guneme Sucipta cekak nalika bengi iku sambang ing omahe palike. Lho, apa pasrah? Apa ana masalah? Apa sepi ora ngasilake kaya? Pitakone Rasmin genahake. Ora Lek, mung kepengin leren ngono bae. Wangsulane kanthi ulat peteng. Kaji Rasmin nyoba gawe dudutan ya kene ponakane kuwi mutung. Jajal dipikir sing jero ta is. Kaji Rasmin biasa ngundang Sucipta kanthi sebutan is, nyilih jenenge anake Sucipta sing barep yaiku Siti Ismiati. Ora Lek, sadurunge mrene keputusan iki wis tak rembug karo mae Ismiati. Saka tembung-tembung sing kawetu iku Kaji Rasmin asline wis ngerti mula bukane ponakane mau mutung. Ora gelem nglakokake kendaraan sing saksuwene iki dadi sumber sandang pangane. Digathuk-gathukake karo kedadian nembe iki. Kontestasi pilihan lurah Slatureja beda pilihan. Dheweke nyengkuyung calon kulon dene Sucipta mbotoi Jago Wetan. Sucipta ora beda karo ponakan sijine maneh Suminto. Dina candhake badha magrib Suminto uga sonjo pasrah sawah sing biasane digarap. Lek, aku wis ora sanggup garap sawah lar kuburan. Wiwit mangsa tandur ngarep iki tak balikake marang sampeyan. Tembunge Suminto sakwise lungguh sawetara. Kene apa kowe kok pasrah sawah garapan? Pitakone Kaji Rasmin ndedes. Wis kakean garapan Lek, ora bisa ngenyangi. Pawadon sing krasa digawe-gawe. Nanging isih tetep saguh ngopeni kandang pitik to. Kaji Rasmin nyetakake. Pancen saksuwene iki Kaji Rasmin luwih nengenake ponakane klebu Suminto kanggo dicekeli garapan pamriye supaya ponakan-ponakane kuwi bisa entuk kaya sing maton niate tetulung. Aku uga ora sanggup ngopeni kandang ayam Lek, apike golek tenaga liya wae. Jawabe Suminto kanthi pasemon peteng. Kadidene wong sing wis wareg pengalaman, kabeh omongane ponakane mau wis bisa diwerdeni. Mutung merga beda pilihan. Suminto madha pilihan karo Sucipta ngebyuk calon wetan aran Sundana. Suprandene Kaji Rasmin ngombyongi calon kulon. Miturut panemune Kaji Rasmin, beda pilihan mestine ora masalah. Kabeh duwe alasan maton. Kaji Rasmin nyengkuyung Hajah Irawati krana sesambungan dagang. Barang-barang ing tokone kabeh njupuk saka kono. Nalika budal Kaji 5 taun kepungkur uga sak rombongan malah kepara nunggal regu. Wajar yen Kaji Rasmin mbotoh ngulon. Ponakane loro mbelani Sundana mati-matian. Sabendere ora luput awit calon wetan kuwi nunggal sak peguron silat. Pinter ngrengkuh atine para nom-noman nguwati saben turnamen olahraga ing desane. Sesambungan keluarga dadi renggang luwih-luwih nalika pocongan Pilkades kari kurang sesasi. Swasana dadi panas, nggawa ati kebrongot kaya geni mulat-mulat.
kubu siji lan sijine genti-genten nglapurake menyang polisi perkara masang gambar dadi rame, perkara kampanye dadi rame, jarine ndisiki jadwal nyolong setat. Kaji Rasmin sing ora ngono ngene tansah diinceng ponakane, saparipolahe dilapurake menyang tim sukses calon wetan. Botoh-botoh njur gawe dadakan kanggo manas-manasi pendukung calon kulon. Parmi simboke Sucipto lan Suminto sing uga dulure Kaji Rasmin kena sawab hawa panase. Anake loro ngamuk-ngamuk. Ya gene isih sapa omahe Kaji Rasmin sing ora nunggal pilihan. Mbok, wiwit dina iki rasah sapa ngetan? Pangancame Sucipto marang biyunge. Omah etan sing dimaksud ya omahe Kaji Rasmin, sebab mapan sawetane omahe Sucipto sing manggon sak omah karo simboke. Ngapa to le? Sumaure Parmi gumun. Pokok aja sapa ngetan. Aku mrono kuwi mung rewang cekel gawe le. Sembuli kanggo nyampeti butuh saben dina. Yen tetep sapa ngetan omah iki arep tak obrak-abrik, Mbok. Padudon simbok anak sigeg krungu ancaman sing ora klebu nalar. Embuh tetimbangan apa sing dadi dasar belani calon lurah sing dudu sanak kadang nganti direwangi ngancam wong tuwa, direwangi gedeng karo palike sing saksuwene iki menehi pangan. Kaji Rasmin denger-denger ana ngarep teras, rasa prihatine tansaya gembuleng kelingan ponakane loro sing tansaya ngawur tumindake nengenake laku kasar sebab anggota tim sukses calon wetan dijupukake saka bocah-bocah peguron silat gawe underan perkara banjur gawe ontran-ontran warga padha kami weden. Ji, dos pundi niki sambungan pralon toya kula dipedhot cacah nom mriki tanpa alasan? Laporan Rustamadi marang Kaji Rasmin sing kebeneran minangka ketua RW. Lah wonten apa kok ngantos dipedhoti yen tanpa alasan? Kadose kula mboten ndukung calon wetan, Ji. Napa sambung rapetipun urusan toya kalih Pilkades? Tower lan sumber toya ingkang mili teng griya-griya warga mriki rak kagungane warga bakalan mayoritas ngebyuk calon wetan. Krungu pratelane Rustamadi, Kaji Rasmin lagi damang sabab musababe pranyata warga sing nyalur banyu lan ora nyengkuyung calon wetan kabeh dipedhoti sambungan pralone. Mula wengi iku dheweke ora bisa menehi ego praktikal kanggo ngawekani perkara mau. Mung bisa urun panemu bisane padha sabar lan nampa kanyatan mau sawetara. Disumenekake ngenteni rampunge kontestasi. Dheweke percaya yen kahanan umyak iku bakal lerem sarampunge Pilkades. Durung suwe sapungkure Rustamadi ketamon tangga wetan omah, salah siji nom-noman sing suthik milih calon wetan. Pak Kaji, niki dos pundi? Rombong sekol goreng kula ing pertelon diobrak-abrik warga pendukung calon wetan. Sambate Gunawan. Kahanane wis ora aman, awake dhewe ngalah wae, ora ana guna nanggapi wong sing kelangan akal sehat kaya tumindake wong ora waras. Napa kula lapor polisi mawon? Ra ana gunane. Kaji Rasmin menggak. Lajeng pripun? Sepisan maneh becik ngalah wae, pendukung wetan kae wis ra wedi sapa wae. Yen ana sing dianggep pepalang bakal dadi kurbane kekerasan.
Nadyan gembol rasa cuwa Gunawan pilih ngalah tinimbang kudu adu arep karo pendukung sing nengenake okol ngiwakake akal sehat. Kosok balen karo calon kulon sing wanti-wanti botohe laku santun. Kampanye samadya tanpa peksan apa maneh kekerasan. Kampanye santun mau tundhone malah akeh nampa simpati lan dukungan swara sing ora dinyono. Semono uga nalika pengundian nomor urut, kahanan balai desa rame banget. Pendukung calon kulon katon anteng lungguh ing kursi sing wis sumadya. Kosok balen karo pengiring sing ngombyongi bata wetan sikepe briga-brigi ngedir-edirake kaya arep ngganyang wong. Suarane pating brengok, sumbar-sumbar nganggo swara kasar. Rampung undian, Jago Kulon antuk nomor loro, Wetan cekel nomor urut 1. Suasana nalika kampanye katon luwih bringas, antar pendukung tansaya panas. Senajan calon kulon Hajah Irawati wis wanti-wanti, nanging saperangan pendukunge ana sing kepancing ngladeni panantange pendukung wetan. Sedina sadurunge pemungutan swara ana kedadian rame. Dina tenang sing kudune kanggo menepake ati malah kisruh krana tumindake para pendukung sing isih nyimpen kesumat. Pawitane mung biasa tanpa tanda-tanda ana kekerasan. Nanging tansaya bengi warunge Sukisna ketekan peminum towak loro sing dukung Jago Kulon. Sukisna dhewe ngombyongi Jago Wetan. Sukardi lan Muntolib nunggal jago karo Kaji Rasmin. Sejatine wis diwanti wala-wali aja kongsi kepancing bata wetan, dadak mlebu warunge Sukisna sing nyediani arak lan towak. Banjur ketekan Sucipto lan Suminto melu ngrubung sing arep mendem. Sukardi lan Muntolib kata lompen yen lagi mlebu kandange mungsuh. Ngombe arak sakateke krana wis dibayar pamuji. Ngakune api-api pendukung kulon, nanging satemene botoh wetan. Rampung ngentekake sak botol, wong loro wis sempoyongan, banjur digelandang mulih. Ora suwe semaput ora eling apa-apa awit arak sing ditenggak mau sengaja dicampuri kecubung dening bata wetan. Kaji Rasmin sing krungu kedadian mau enggal tumindak. Lingsir wengi bocah loro sing mendem nganti klenger digawa menyang puskesmas. Gelis antuk penanganan serius, rahayune isih ketulungan. Sesuke Sukardi lan Muntolib wis mulih saka puskesmas. Nadyan durung pulih 100%, wis bisa melu coblosan. Kaji Rasmin ora menyat saka lokasi nganti ndungkap wayah magrib. Hitungan swara rame oyak-oyakan. Saka 5 kotak swara, 2 kotak rampung diitung. Jago Wetan unggul. Swara pendukung wetan ating brengok. Kaji Rasmin lan botoh kulon lemes awake, atine angkles. Kotak nomor 3 saka dusun Caduk rampung diitung. Perolehan swara seimbang. Jago Kulon kalah tipis. Suarane penonton tansaya umyek nalika kotak pungkasan ndungkap rampung. Kertas swara ngebyuk ngulon. Pepuntone Jago Kulon menang tipis. Kulon entuk swara 297, dene wetan entuk swara 275. Kaji Rasmin blong atine, nanging bareng ngerti ponakane loro nglimpruk tanpa daya ing lokasi, atine melu krasa nelongso. Mesakake ya kene pocongan kepala desa direwangi gendro.
Sesuke kebeneran waya arisan keluarga ngiras reuni Bani Kasipah manggon ing omahe Kaji Rasmin. Swasana sepi nganti awan lagi siji loro sing teka. Kuwi wae mung keluarga sing nunggal pilihan karo tuan rumah. Sajake isih kedayan panase Pilkades, kamangka Kaji Rasmin duwe pengangen kanthi arisan keluarga mau diangkah dadi srana nyambung kerukunan. Dumadakan keluarga sing ngombyongi Jago Wetan gumruduk teka mbubarake arisan Bani Kasipah kuwi. Wegah rame keluarga sing nyengkuyung Jago Kulon banjur menyat lan ninggalake omahe Kaji Rasmin. Pacitan isih wutuh durung diicipi, Kaji Rasmin ngelus dada. Piring-piring sing wis ditelaning sega blasah ing jokan ora ana sing mangan. Pikirane tumlawung mung sak pilihan lurah wae njalari keluarga cerah. Codel.